Wis. Habis. Ki nang masjid sapa? Pak Jokowi. Masjidnya Pak Jokowi. Kondo masjidnya Pak Jokowi ya, Mbak. Masjidnya sapa wi? Pak Jokowi, Mbak. Pak Jokowi, Mbak. Dek. Ki nang masjid di Pak Jokowi. Cepat. Dolan nang masjid. Oh, alah. Luas masjidnya lho, dolan masjid, delok masjidnya sing gaweane Pak Jokowi jare. Ulah menungsone ora umum kuwi. Oh, iki gono-gono. Kaya ngakae lho. Dek, masjid Pak Jokowi. Masjid apa, Dek? Iya, Mbak, Jokowi, Mbak. Jokowi. Wis, iki masjid sapa? Pak Jokowi.